yen liwat aku kelingan aku bukae ambiyen tak golere aning jaga kebak tulisan warna abang tondo isi perawan jenenge gubuk asmara ambiyen gawe ataku adung tresno tanpa batal tanpa dosa abot-abote aning taman asmara gubuk gawe nyipati wiwit besok ora bisa lali gubuk gawe kepatrito wayah wengi nganti gagap rino jateten sajroning ati ada don luntur saya merati aku kuwi dadi garwa amarga leren ning gubuk asmara monggo Pak Surip di sini Pak Surip aku bukae biyen tak golere aneh jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara ambiyen gawe aku adum tresno tanpa bantal tanpa dosa abot-abote akeh taman asmara gubuk gawe nyipati wiwit besok ora bisa lali gubuk gawe kepatrito wayah wengi nganti gagap rino jateten sajroning ati ada don luntur saya merati aku kuwi dadi garwa amarga leren ning gubuk asmara satu kali lagi lintang asmara Mas iki naik Mas oke tante nyanyi dulu spesial hei lintang asmara Mbak monggo oke monggo siap oke tibane kanca kono sing rada setengah kabeh ayo monggo bareng-bareng Eka Budaya
Bebet Mas. Wong ayu tresno kinarya tampa susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncet sakaraka yen tresna ora bisa dipisahno. Ayo joget bareng ayo. Eka Budaya. Siang Bathara Rani among eling manis sing ati bisa anduweni amarang sang Yasulaksmi. Rasa kangen hang limputi halitan bulan dadi saksi upayane datan bali jani janji supaya mukti supaya pati. Eka Budaya bergoyang. Wong ayu tresno kinarya tampa susah jroning batinku. Wong bagus anggap no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyoba loncat sakaraka wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Matur suwun Matur, Bapak thank MC. you. Oke. Om MC. Ya, terima kasih untuk terima sumbangsinya kasih. dari Bapak Panitia dan grup. Baik, untuk yang lain barangkali masih ada yang pengen request. Ayo. Tadi yang ibu-ibu minta di campur sari nggak kesampaian tadi mana ya? Udah pulang ya? Ayo monggo ibu Mana mak-maknya tadi? Oh, iku angkat Bu, tangan. monggo Bu. Heeh. Nyuwun apa?